Kakang lan Si Adi wis lukar cara kanalindran. Si Adi uga wis lukar saka drajating manita kraton. Gunung dhuwur ayo diunggahi, jurang jero ayo diuduni. Pandhawa ngalas iki netepi tapa brata nampakake lakon iki supaya pundhating besok ambabaro pepadang di Kotika kula wonten dawuh. Jroning bebedhak kewaning alas kamyaka iki atiku rumangsa bungah. Cacahing satu isih pepak kitang menjangan nggonku nyekel ora kangelan. Nggih. Sampun malih namung wujud sangsang kadigdayan paduka Sinuwun Jayadrata saged nelukaken gajah menapa dene singa. Iya. Ya mung iki hawane kok panase kaya ngene. Nadan rengket wit-witane linduk grumbule nanging kaya ora bisa nyuda panasing srengenge. Gusti, menapa mboten prayogi pinarak wonten padepokaning Brahmana Kewala kinarya ngetus keringet paduka. Tak rasa bener kandamu. Malah setemene wiwit mau aku pengen mampir ana papaning Brahmana kang tak liwati. Kejaba ngaso ning ana babakan ingkang gawe moganing atiku. Babakan menapa? Ing atase kae mau mung padepokan kang sarwa prasaja teka ana cahyaning wanita ayu sing sumunar nganti kami tenggengen nggonku ndulu. Tak tamatake saka kaduwan jibles kaya tetungguling widodari. Apa ora jenengmu kaling atase ning alas gedhe kang kaya mengkene kok ana wanita ingkang mengkono ayune. Duh Gusti Sindura. Menapa paduka supe dhateng wanita ingkang dedhepok menika kala wau. Lho, sapa? Menawi wanita ingkang jumeneng wonten ngajenging padepokan ingkang katemben paduka langkungi kala wau. Yekti menika garwanipun Puntadewa, Sang Prabu Puntadewa, Dewi Pancalinggih, Dewi Drupadi nalika semanten. Yang antara ratri epta ukulun tanolian kang keksi mila katur ingkang tundha manik
Kutika lho wonten dawuh. Adoh lakuku saka ing Bono Keling. Rasaku gumyur nalika ngelingi lakon madaning Sukan Dadu nadyan aku mung nonton saka kaduan. Ora nyedhak para kadang-kadangku Kurawa nanging jebul. Ya wiwit lakon iku ingkang ndadekake rasaku gumyur tutna lakuku tak nitih kreta. Jumedhuling surya saka jagat wetan mangulon kaya-kaya ngliwati ubenging lelakon ingkang ana ing bumi iki. Soroting srengenging wanci esuk bisa ngencerke banyubun. Encering banyubun ingkang mapan ana ing gegudungan. Lan encering banyubun ingkang nemplek ana ing kembang ingkang seger bingar. Nanging srengenge kuwi uga nyekseni gogroke ngangkup kembang ingkang meh alum.
Ya mung eloke jebul kembang Pancala mau saiki kudu pesih sumringah. Nadyan mekare ora mapan ana ing taman ingkang indah, nanging tak sawang isih sumringah. Siang ratri surya tansah adil mratakaken sorotipun dhateng alas Kamyaka. Inggih alas menika taman sejati. Inggih wana menika wana kabagyan. Oh, ing kamulyan Raden. Kuwi mung kidunge lan tembange wong sing mupus ing pepesthen Drupadi. Merga dilempit karo lakuning lelakon. Sang Tirtanata rajaning bangsa Swira ing Sindhu. Gesang kula wiwit cinithak dados pawestri. Namung kedah netepi lampahing agesang. Kula mboten badhe nampik lan milih dhateng kawontenan. Beja cilaka bagya mulya sengsara tumrap kula sami kewala. Inggih salebeting wana ngriki kula saged manggihaken sarana pandadaring jiwa kula mbel gedes. Aku wis ndingkik wiwit mau nyatane kuwi jen tanpa ruwang Pandhawa lan uga bojomu ora ana kene. Nembe tarak plata nglampahi sesuci. Ya, syukur. Ning kowe kudu eling. Sira iku putrining Ratu Pancala wiwit lair karo ban kesenengan dibuntel kanikmatan nganti prawan diuja mompuyoring bondo. Pengarep-arepe wong tuamu mesti mung siji, ya kuwi uriping anak sing kepenak disawang. Nanging jebul mrucut saka gendungan luput saka kudangan, saiki kowe dadi wong klambrangan. Drupadi. Mula tumrap Prabu Drupada ngibarat gaga ramatun kebo sapi ora nuntun. Nalika ramening sukan dadu aku mung bisa mlenggong ndomblong bareng kowe linarak-larak dening Kakang Dursasana. Rasa kamanungsane wong lanang luweh-luweh wong lanang sing kaya aku, kaya Tirtanata. Weruh kanthi netra walakana wong wedok sing banget ayune. Dewa Wirang ana ngareping pasamuan mesti wae rasaku ora keduga. Luweh-luweh nalika tapihmu jarikmu sumilak katon wentismu amukang gangsil kuning gumebyar mebyar. Nganti soroting diyan atusan cacahe kalah gumebyare karo pupumu. Wiwit iku rasaku kumyur-sumyur ketawur sumawur. Mripatku kaya blawur pangangen-angenku kuwur ingkang nabet ana ing atiku ora liya mung kejaba mung sliramu Drupadi. Aku nandhang wuyung Drupadi. Pemanismu kang jiwa
Gusti, Gusti, dos pundi dasmu. Kyai Senu, aku nadyan ngregani marang thukuling katresnane Jayadrata nanging manungsa wadon ingkang wis winengku kakung pinaringan wewenang dening Kang Murbeng jagat uga duweni rasa sengsem iku barang lumrah mung bae uga diparingi piranti kanggo ngendhak lan ngendhaleni. Wah, samaring atiku lupiya sing wis aran wong sing bisa ngendhaleni thukuling rasa sengsem. Nadyan aku wis kalah ana jroning Sukandadu nanging ora teges sapa wae bisa anjamah. Nadyan derajatipun kakang kanggep kaya batur tukon nanging aku iki wanita ingkang wis kawengku tumrap aku sipating garwa kudu sumpah ngreksa kawibawan ngungkuli ngreksa marang nyawaku dhewe ya dieng